Aku ngomong iki pagak paham. Aku demen gak enak iki mandek lek ngomong kok goblok ngono. Ya iya, dadi kulone ora dikopiok ngono lho. Heeh, ngono lho. Biasane ngomong arep didol dikopiok sih, diresiki. Oh, Ben ta. gila kan regane siji. Ora enak ya. Diapuke gak enak kali ya gak enak kali ngono lho. Ya maksudnya umur anak kali kan ya mampir omah di Wis menama ya dijar-jar. dini kaya anu kaya kangelang to ngono. Ora. Wong sitok kaya kangelang. Ya paham aku lek sing gotong ora mungkin wong sitok gak mungkin. Maksudku wong Aku lek mong gak enak ya gak enak kali. Penggah ngekate kono enak kali to. Bene bantel ya bene. gak seneng tak tobat ini malah ribet ora teronggon. Aku lek mong gak enak ya gak enak kali iki. Penggah kono kali itu. Aku ngene lho Pak, kok mau gak enak kali kok mampir